Nun para pamirsa kakung Sumarwatri pinangka purwakaning pagelaran ing dalu punika kasembahaken dening putra-putra ingkang kula mangke paring sesembahan dumateng handika sami. Sumangga sugeng amirsani. Siyuh arep tata pitana. Siyuh kridaning alam saisine. Tata pradatan pitana adit lan panguwasa. Hanenggih ingkang mapan ing tlatah pansering kita Tulungagung. Nering ing laladan wewengkon pabrik gula Majapanggung. Gumelar wujuding budaya agung ingkang kasuhan kanthi gandhera umbul-umbul agung budaya. Wis para ing madyaning pagelaran nenggih pujangganing agung budaya samya teteki segatep salungku juga nutupi tabahan Nawasanga mening kengkeng cipta pirsa apa to wigatine muga aku ya ora bakal ganggu gawe marang Gusti Kantara Nawasa. Ya Rujuting Raja Singa Barung mewah titah kang abang asap ing netra. muga kapul slamet iso kasembatan nggih goreng aku ora bakal ganggu gawe kalawan sira kabeh aku wis lupa ku mebuling kemenyan kang Gondaron aku wis lega lilo ing pangajap iso kalis tiring sambe kala ger iso rahayu
singkir. Legi luluh panas pati kedekan balung atanjak. Baik, bapak-bapak, ibu-ibu nih masih ajeng teman sebaya muda. Anda semuanya masih bersama Agung Budoyo. Sepisan malih ngaturaken lujeng dalu dumateng para kadang sutresna budaya Jawi utaminipun kita warga Tulungagung miyah warga ing kita sak njawinipun kita Tulungagung. Gliak-gliak waton tumindak alon-alon sing penting ngelakon sesarengan Agung Budoyo. Ing kala wau sampun katuraken wujuding ritual donga pamuji saking warga Agung Budoyo. Dan juga kami ucapkan terima kasih atas kerjasamanya ini teman-teman YouTuber apapun nama channel penjenengan didoakan mudah-mudahan sukses selalu. Iya, selajengipun wedal sautahipun kalau aturaken dateng Bopo MC yanipun Pak Win monggo nyemanggaaken anggenipun Pranoto lakuning pasugatan Agung Budoyo. Niki Bopo Kamto menika saking putra putri